Good bengi Mas Ben. Iya, good bengi itu Google Mas Ben nyong lagi mumet. BAO. Nyong pingin curhat. Kowe galau gel. Ning opo cerita ora apa-apa ngene curhat to karo nyong. Santai. Nyong mumet saben dino akeh wong kepo. Lho. Kepo ning opo gel? Akeh sing podo takon link bokep. Lu salahmu. Salah sopo diblokir jal. Soale kui perintah sekan simbahku nek ora tak blokir mengko nyong diseneni. Alah, masa wedi gel. Wis santai ae. Kalem lho. Mengko nyong diseneni. Lah daripada kowe mumet jal pilih ndi? Beroh nyong bingung. Wes lah, anu tonyong. Rasa bingung, anu tonyong, anut. Yo wes lah nyong anut koli tak bukake. Nah, ngono lho tuh. Mungkin mau bingung. Oh, rasa pikir mumet. Aja wedi, kalem santai, oh. Yo wes nyong tak bukak blokir ndisek. Nah, agel mrono. Wis sedang bukaan. Kesuwun Mas Ben. Yo Google, santai karo nyong. Santai we. Esuk nek kowe mumet curhat meneh karo nyong, oke? Nah, oke. Alhamdulillah. Nah ngene iki. Nek wis dibuka kan nyok iso nonton maneh kemudian. Langsung be buka XNXX. Nah, iki lho. Nah, kan? Wis dibuka karo Google. Seneng ah? Seneng ah? Saiki pilih sing judule Ikeh Kimochi. Mantep kan? Tonton mana? Balik. Nah,